Nang wong tuwek sedat-sedat kayun rupamu ah. Lapo kan iku? Males aku berteman wek sampean. Sama cerita-cerita sih. Lek kemarin sampean traktir dapurane soto ngono ae lek ndok-ndok kono aku diundat-undat. Sopo sing Males ceritani? aku. Ya Umi, Oh, kon Mbek Paitun. Kon ra, apa aku kok critakno kon tak traktir soto. Kon iku diruwasani ambek arek loro iku. Mosok, Mak? Kon Ya apa lek ngrasani aku? Arek iku lek gak tak jajak ya gak kira mangan-mangan enak. Mosok Umi koyo ngono tapi gak mungkin Mak Umi koyo ngono, Gak Mak. percaya. Takono percaya Paitun, aku. lek gak percaya takono Paitun. Ora percaya aku, Mak. Sampeyan aja mengadang-adang ngono, Mak. Wong anjene Umi ku bestiku. Sampeyan ngelek-ngelekno. Tapi dek ya ngomong alamat atasan traktir soto ngene aku lho ben-ben tak jak mangan rendang tak jak mangan bebek gak tahu cerita-cerita ngono. Lah tak cerita aku gak cerita. Tuh, Ngono ku sampean jenenge. iku. Tapi nemenan sampean, Mak. Nemenan sampean dapurane mek ngono lek cerita-cerita. Seri lek gak tak jak ngono kan sampean, Mak. Ora Sri. Oh. Wis ta lah Sri. Kon ku ojo percaya nemen-nemen ambek Umi iku. Masih ya nek Buru mburi tapi bestiku, Mak. Ya apa Umi ku bestiku, Mak. Ya, Ya aku mesti. percayaan Umi, Mak. Saiki lek nanti wis sampean ojo ngejak aku, Mak yo. Lek sampeyan ini apa seumpama nih kita ketemu di dalan kok usah nyoba-nyobaan, Mak. Males aku nek sampean. kemenyekmu. Suwengkune ya padha ae lho. Lah ngeroh arek iku ya ditraktir. Ya gak njaluk ngene iku.